Kasiliring samirana mrik sekar kadung ngas gandanyo maweh raras renaning driya Inggih Kanjeng Eyang. Kanjeng Eyang, Kanjeng Eyang Mahatmur Sibismu. Piye? Piye kulup-kulup Duryudana putuku bocah bagus, putuku bocah Jentara. Wonten kalepatan nyuwun pangaksaminipun. Sakmangke mboten ngrembak babakan Pandhawa. Mboten ngrembak babakan kadang kula anem para Pandhawa. Lah terus banjur piye putu? Kula menika murih tentrem kang rasa jenjem ingkang batin kula kersane saged ngrasake mangan iso penak ngombe bisa seger lenggah keprabon bisa ayem temata niku kados pundi Eyang mboten usah ngendika Eyang mboten usah ngendika lehmu dadi ratu kuwi ora resmi mboten usah ngendika menika pangapunten kula cegati pisan kula mboten butuh dikandhani. Lehmu dadi ratu sejatine ora resmi kula mboten butuh dikandhani babakan niku. Sejatine sing kula butuhke niku namung ngrasake urip bisa ayem, urip bisa tentrem. Nek perkara urip nglenggahi jabatan, nglenggahi kawibawan dados ratu ora resmi niku jagat menika umbrukan. Ora mung kang mujudake derajat kang sarta pangkat, ora mung dadi ratu sing ora resmi. Jagat engko maneka warna. Bojo sing ora resmi umbrukan. Nyun sewu kula cegati pisan. Pirang-pirang mila kang saking menika kula mboten butuh dituturi niku namung pripun carane murih tentreming manah kawula. Anggen kula ngembak pusarane ngadil wonten ing negari Ngastina kudu lewat dalan sing kaya kepiye. Ngono to nuwun inggih lakar kados mekaten. Bagus. Ning sampeyan mboten usah ngelokne kula ngendih kawibawane Pandhawa. Kula nikung kawibawane Pandhawa mboten usah ngrembug babakan niku. Iya ora Putu Prabu ora. Kula dang-dangi pisan. Kula niku butuh tentrem, kula niku butuh ayem. Mila yang keparenga paring gagasan. Keparenga paring kali damar. Paring setunggaling pamanggih panjenengan mesti nggih seneng nek Duryudana kuncara ing jagat raya. Mesti wae kaya mengkono Putu. Ya, ngene ya. Coba rada majuwa lenggahmu pun bapa pun eyang bakal matur. Nggih. Ngene. Mumpung sasi ngarep kuwi ana kanugrahan tumurun. Kanugrahan kang tumurun mau bakale nggawa katentreman. Katentreman mau ora mung katentremaning lair ning katentremaning batin ya donya ya akhirat apa ya kuwi wujude pepakem kang ingaranan pepakem jimat jamus kalima sada ingkang bakal diturunake dening para dewa ana ing jagat raya. Putu wis krungu kabar kuwi apa durung?
para resnang usumyong ambreng Kadi karonaning kasasih ring marga hamalatgung Risang gondo mastrat moco leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Umyo samara mayanto kanugrahaning dewa iya pepakem jamus jimat Kalimasada sejarahe kaya ngene nggih Kalimasada kuwi sejatine biyen ratu sing linuwih saka negara Nuswantara jejuluke utawa jenenge Prabu Kalimantara lah nalika jaman Duk Semana Udakara ya wis 700 taun kang kepungkur. Prabu Kalimantara kuwi duweni gagasan, duweni panemu, duwe ajaran 5 perkara. Nalika semanten iya. Duwe ajaran 5 perkara sing diusulake nyangarsane pukulun Bathara Guru. Apa wae ajaran 5 perkara kuwi mau? Siji, ya kuwi ajaran panembah. Angka 2 ajaran kamanungsan, angka 3 ajaran kabangsan, dungkap angka 4 ajaran musyawarah. Lan sing pungkasan babakan ajaran rasa keadilan. Kuwi diusulake kelawan Prabu Kalimantara menyang Kayangan. Piye carane supaya 5 ajaran kuwi disarujuki dene para dewa. Lah bareng wis diunggahke ana ing Kayangan. Pisan ping pindho ping telu Bathara Guru ora ngabulke sing dadi gagasane Prabu Kalimantara. Wekasan dewa, wekasan para Jawata padha nganakake rapat ana ing gedhong kadewan. Para dewa nganakake rapat ana ing gedhong kadewan, kabeh dewa padha ditakoni kelawan Bathara Guru. Iki ajarane Prabu Kalimantara babakan 5 perkara, babakan panembah, babakan kamanungsan, babakan kabangsan, babakan rasa musyawarah kang sarta babakan keadilan. Semene kae iki dewa sing sarujuk sapa padha ngacunga. Mekaten iya. Lah lajeng kabeh sajroning rapat ana ing gedhong kadewan babar pisan ora ana sing wani ngacung kedadak. Kedadak ora weruh sangkan paraning bilai ana siji sing ngacung malah wujute widodari. Jenenge Batari Sahadatwati. Wah, geger Kayangan. Dewa-dewa sing do rawani ngacung, kamangka ki dewa ki tukang ngacung. Malah ora wani ngacung, sing wani ngacung malah dewa wedok sing sesilie Batari Sahadatwati. Lajeng pukulun Manikmaya kados pundi? Sang Hyang Guru duka sing dadi penggalihe. Apa sababe? Sebabe jroning penggalih Sang Hyang Guru ora matuk perkara babakan panembah. Nalika jaman semono para menungsa sing disembah kuwi ora ana liya kejaba mung pukulun Bathara Guru. Nek nganti wong kok diarahke nyembah marang sing maha kuwasa, Hyang Guru iki mengko mesti kelangan sing dadi kawibawane. Krana kabeh manungsa diarahke karo Prabu Kalimantara supaya nyembah marang Gusti kang Maha Agung. Lah kocapa kulup, kocapa putu? Batari Sahadatwati ditanting rasane. Kowe saiki ngeboti Bathara Guru apa benerke ajarane Kalimantara? Nek kowe benerke ajarane Kalimantara, wektu dina iki uga
kowe minggato ngantos dipun tundung Bathari Syahadatwati. Iya. Nganti ditundung satemah ajaran utawa panemu kang sarta gagasane Prabu Kalimantara kuwi mau dene Bathara Guru ora ditampa. Wis geger. Dewa perang musuh prajurit saka negara Nuswantara. Perang. Dewa padha kalah. Dewa golek jago, dewa njaluk bantuan yang sapa? Ora ana liya kejaba mung Bambang Sekutrem, putrane Panembahan Begawan Manumayasa. Bambang Sekutrem didu karo Prabu Kalimantara. Perang. Banjur dipisah karo Kyai Semar. Jaman semanten apa pun wonten Semar. Lho wis enek piye to? 700 tahun kepungkur wis ana Semar Badranaya ki wis ana. Masamu piye wis ana Semar ki ning di jaman mesti ana. Sak ramunge dipisah karo Kyai Semar menehi keputusan. Ajaran sampeyan niku sinuwun iso dikumandangke. Iso dilakoni karo umat kurun wektu 7 turunan. Kamangka 1 turunan kuwi ing dalem 100 taun. Ateges 700 taun nganti tekan sakyahene. Lah kanggo nyempulurke ajarane Prabu Kalimantara. Duryudana kanggo nyempulurke ajarane Prabu Kalimantara, pungkasane Prabu Kalimantara kelawan Bathari Syahadatwati karo Kyai Semar didhauhke utawa dirabekke. Kalih Kyai Semar Prabu Kalimantara kalian Bathari Syahadatwati dirabekke didhauhke. Diruwat pisan banjur disampurnake. Murih ajarane bisa dirasake para umat. Dadi wujude jimat jamus Kalimasada, guming siring tembung dadi kalimah syahadat. Mengkono reka dayane para wali jaman do kepungkur anggone ngiring para menungsa supaya ngerti babagan Panembah Jati Duryudana. Ya sabab saka iku kulup, ya sabab saka iku Putu Prabu. Yen jeneng sira bisa nggayuh kanugrahan, yen Putu Prabu Duryudana bisa nggayuh wujuding mahyu pepakem jamus jimat Kalimasada, ya ing kono dalane kulup, ya ing kono margane Prabu Duryudana bisa manggih ayem lahir kang sarta batin. Lang-lang driya mangun kung kanduhan rimang lir lena tanpa kanin lir lena tanpa kanin yen tam tulusa yen tam tulusa mengko sang dyah utama jagat dewa Bathara jagat Pramudita pepakem jamus Kalimasada. Iya lajeng jamus Kalimasada kala wau badhe tumurun wonten pundi Kanjeng Eyang? Jamus Kalimasada kuwi mau bakal tumurun ana lengkeng Gunung Tidar. Wis monggo saiki dirembug bebarengan karo para penggede kang sarta para punggawaning negara Ngastina. Pun Eyang tak langsung bali ana ing pertapan Talkanda ya Putu Prabu. Awit isih akeh ayan kang sumampir pundak kanan kang sarta kiring. Aja lali
aja lali nganggo jiwa ingkang sinatriya. Jiwa ingkang sinatriya ya kula putu Prabu Duryudana. Mboten langkung sembah kula ingkang humiring jengkar paduka Eyang Mahatma Resi Bisma. Adhara miturut anut sumarah mring Gusti dene sithik miwang upama panindak ing praja ngadil bejo dadi bandara rina repan mring pro hati gandil buntute omah joglo hawala Nger anak Prabu Duryudana padang tetrawangan raos sing manah kula nggih sababipun punapa Bapa Panembahan Pendhita Durna sampun wonten sunar pepadang awet dawuh pangandikanipun Kang Eyang ing Talkanda Ngastina badhe manggih ayem Ngastina badhe manggih tentrem lamun to kasembadan amundi wujudipun jimat jamus kalima usaos ngaten jimat jamus kalima usaos. Ora usah dibasake. Kalima sada ya kalima sada, ora perlu kok kalima usaos. Apa-apa kok dibasake. Apa-apa ki aja dibasake. Ya. Aku ki wong sopan, aku ki wong tertib kok sengguni. Pramila saking mriku menapa Bapa Pandhita Durna saged anyembadani wujudipun kanugrahaning para dewa ingkang sinebat wahyu pepakem jamus jimat kalima sada ingkang badhe tumurun wonten ing arga tidar kula wau Bapa. Ngaten nggih. Menawi wonten lilane penggalih kalilan pun Bapa ingkang badhe jumangkah kang sarta kumrembiyah. Pun Bapa piyambak ingkang badhe lumarap wonten ing lengking Gunung Tidar. Nyuwun sewu. Kula kinten manut pamanggih kula sipating pandhita cekap puji dikir mantra rahayu mapan ing sanggar pamujan. Ora kok ateges sengkuni menika ora percaya karo Kakang Durna menika mboten. Ning langkung prayogi punapa ingkang sae Kakang Durna cekap
njurung donga pamuji kemawon anak Prabu. Lah ingkang tumedhak wonten ing Gunung Tidar anggayuh angajab tumurunipun Mahyu pepakem Jamus Kalimasada cekap sengkuni sakurawanipun. Cekap sengkuni sak kadang-kadang paduka nggih Sata Kurawa. Lho nggih ngestaken dawuh Bapa Panemban Pandhita Durna. Kula wonten dawuh nggih anak Prabu. Bapa Durna kula suwun nglenggana ing penggalih. Mboten susah tindak wonten ing Gunung Tidar. Cekap Paman Sengkuni ingkang lumarap wonten ing Gunung Tidar. Saperlu amendhet ponang pepakem Jamus Kalimasada kula niki ngestaken dawuh. Pun bapa namung jumurung ngresa paduka anak Angger putu Duryudana ingkang badhe amarentah dumateng kang paman ing kepatihan Plasa Jenar supados tumedhak wonten ing Gunung Tidar hangajab anyadang kang sarta nyadong turunipun pepakem Jamus Kalimasada. Jernyatanipun panguwasa tunggal negara Ngastina menika wonten ing asta paduka. Menawi tetela mangaten pun bapa namung mangestaken sedaya dawuh perintah Angger Duryudana. Lho nggih, Paman Sengkuni. Kula wonten pangandika ingkang adhawuh, aja wedi kangelan Paman. Bubarna kang padha gantung siba. Muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Hayu Kong Sikeri. Para Kurawa kabeh dikanthi. Hayu Kong Sikeri, para Kurawa kabeh dikanthi. Ing pengajap ngombyongi lekasi Paman Sengkuni anggone bakal hamundi pepakem Jamus Kalimasada. Mboten langkung dhateng sendika mangestakaken dawuh Kartawarma. Bubarna kang padha nggantung siba panjenenganing Sundaya-daya arsa kundur hanggedaton. Prastawa pangandikanipun paduka Kang Rai Hamid madal pasilan Koko Prabu. Aja kaya bocah cilik. Lah ing kono to mau paripurna sabdaning Sang Katong arsa tumuli kundur hanggedaton para punggawa nagari Ngastina yen Cinandra wis samya tanggap ing sasmita.
Hei! As! Hei! Nyadong dawuh man. Hus.
yung saraning wadya kang lumampah kumpul sajra tata tanjaruk Deni Rama parana Along dwaja miwang bending ungkung Risang aswatama kang minangka cucu ing Prawadya Bala put latalah Paman Harya Sengkuni ingkang sampun medhaling jawi paman Man Harya Werta Man Harya Werti Paman Sengkuni ingkang sampun mandhap saking setinggil negaring Ngastina keparenga kang putra Banjar Junut kondur sasana cumadong dawuh paman lalala Cengkuni senadyan kula ugi mekaten kula kek putra Padulma gati cumadong dawuh Lik iya ya anak-anakku sata Kurawa kabeh wae ndak jaluk aja padha saur manuk dina iki pasewakan kang rinumpaka muhung tumuruning kanugrahan kang winastan pepakem Jamus Jimat Kalimasada eyangmu ing Talkanda Mahatma Resi Bisma wis paring dawuh Ngastina bakale ayem Ngastina bakale tentrem lamun bisa anyadong pepakem Jamus Kalimasada kuwi mau dene tumurune gurumu Pandhita Durna sing sekawit bakale budak ning wekasane pamanmu Sengkuni iki sing diutus anak Angger Duryudana supaya munggah ana ing Arga Tidar utawa Gunung Tidar merga ya ing Gunung Tidar mau papan panggonane Jimat Jamus Kalimasada kuwi mau bakal tumurun mekaten man ya pancen bener kaya mangkono dados niki mengke panjenengan paman nganti Sata Kurawa tumuju wonten Gunung Tidar Dursasana pancen kapara nyata lajeng caranipun kados pundi man supados kanugrahan pepakem Kalimasada kala mau saged dipun regem dening para Kurawa ngene ya Dursasana ngene aku duwe cara supaya wahyu pepakem Kalimasada dientuk dening para Kurawa dina iki uga Kurawa tak perintah sakiwa tengene wilayah Gunung Tidar pagerana Dengkul Pipit aja nganti ana pawongan sing mlebu ana papan kono lamun kang manggon ana Gunung Tidar ngemongake para Kurawa wae ndak kira wahyu pepakem Kalimasada iki mengko ya bakale bisa diregem dening para Kurawa le Dursasana lah ra opo to apa ya enek wahyu kok dimonopoli niku napa wonten to Lek kabeh wong niku ora entuk mlebu niku apa Gunung Tidar isih ke bawah Kraton Ngastina to Lek rak mboten to apa ya ora bakal diseneni karo sing duwe bawah kok mageri dengkul sakarepe dhewe Durmagati sumurupa kowe iki dina iki ora susah kakian ngomong bakune kowe kabeh para Kurawa kari sarujuk kang sarta nyengkuyung wae yen to wahyu pepakem Kalimasada tinampa dening para Kurawa kowe kabeh ya bakal ngrasake kabegjane le nggih wis ayo le Durmagati do budal dituruti kekarepane Paman Sengkuni nadyan Gunung Tidar ora ke bawah negara Ngastina ning ngarep dipageri Pipit supaya ora ana wong sing mlebu kono supaya Kurawa sing entuk Kalimasada wis dituruti wae kekarepane pamanmu ommu kuwi le nggih pun budal ya budal bola bali ngelingke kok Sengkuni nganti memrengen lambene ya ora bakal digugu pate dina-dina sing dipikir mung arep nyengkake pati wae Mang titeni Mas. Piye Durmagati? Wong niku nek mripate kaya telapukan munyuk niku nggih ora bakal tobat.
Sapa kowe angge sing nguni niku to? Pun digugu mawon. Sabar. Dicelatu telapukane patih telapukan munyuk ora apa-apa. Sing sabar Satama. Kula wonten dawuh paman, mara metuwen jaba ya nggih. Ngetap para prajurit Kurawa pisan dandan kaping pindho mlumpuk. Kaping 3 kabudalake kepareng madal pasilan paman. Aja kaya bocah cilik kang dadi lakumu Satama. Umrekang bala lumares budaling prawadya kuswa sana niro swarane rame kumuro pindo ombak ing samu
mampir